Cerita iki nyeritakake babagan Aden Fahri Rais, yaiku wong enom saka Rawakalong sing duwe gegayuhan gedhe dadi anggota DPRD. Aden dikenal minangka tokoh milenial sing pinter, kreatif, lan seneng melu macem-macem kegiatan seni, kayata main gamelan, nyanyi, lan tampil ing acara hiburan kanggo narik simpatine warga. Nanging dalane Aden ora gampang. Dheweke kudu saingan karo Cak Kadrun, politisi lawas sing wis duwe pengalaman, duit lan jaringan sing kuat. Aden nyoba macem-macem cara kanggo nggayuh kemenangane, yaiku ngetutake blusukan, gawe survei, nyebar visi misi, nganti ngatur strategi kampanye sing unik lan beda karo liyane. Senajan wis usaha sak tenane, Aden kudu nampa kenyataan pahit. Dheweke gagal mlebu DPRD. Lawan-lawane luwih kuat amarga duwe modal gedhe lan dukungan saka pejabat-pejabat wigati. Kegagalan iki nggawe Aden sedih banget lan ngrasa kecewa. Beban pikiran, tekanan saka kaluwarga, lan ekspektasi wong-wong ing desane nggawe Aden kesel batin. Pungkasane Aden ngrasa tiwas remuk ora entuk. Wis usaha sak gedene nanging asile ora cocok karo sing diarep-arep. Cerita iki nggambarake pait getire urip politik lokal, benturan antara gegayuhan anak enom sing idealis karo kenyataan politik sing angel lan kebak kepentingan. Adegan 1, omahe Aden. Aden, piye to Le? Kok wajahmu kusut ngono? Waduh mbok, survei DPRD jebule jeblok. Lah kok iso kalah karo calon anyar sing ra duwe pengalaman blas. Ya wis Le, mungkin iki durung rezekimu. Sing penting kowe tetep semangat, ojo nganti nglokro. Aden, aku wis nyebar brosur sekampung lho. Tapi kok respone wong-wong anget-anget rek kabeh. Lah piye Nel? Lawanku Cak Kadrun nganggo strategi licik. Dheweke iso narik simpati wong-wong kampung nganggo janji-janji palsu. Ojo grundel wae Aden. Nek kowe gelem tak doake semoga kampanyemu sukses. Adegan 2, omahe Cak Kadrun. Aden iki mesti kalah, wong aku wis masang baliho gedhe ning kabeh sudut kampung. Iya Cak, wong kampung saiki seneng sing pamer, ora sing jujur. Wong-wong padha mikir, sapa sing luwih akeh janji iku sing bakal dipilih. Cak, aku wis ngitung, Aden kalah telak nek ora ganti strategi. Tapi ojo ngremehke yo, Aden ki pinter main media sosial. Ah, berini, wong Aden mung iso ngomong tok. Tenang wae, kursi DPR bakal tak sikat. Wah, nek Cak Kadrun menang, aku yakin kampung iki bakal maju. Adegan 3, lapangan desa, acara kampanye. Wah, kok setene Cak Kadrun luwih rame timbangane kene Nel. Yo jelas Mas, dheweke janji arep dum-dum sembako karo duit. Lah kowe ora gelem. Wong saiki lho gampang kegoda, kudune pinter mikir Le. Aku ora gelem ngapusi rakyat mbok. Nek kalah yo wis, penting aku jujur. Walah Den, jujur wae ra cukup. Wong saiki butuh bukti, dudu janji manismu. Ora apa-apa, Bu. Sing penting aku ora nuruti cara-cara elek. Adegan 4, wayah wengi, hasil pemilu.
Iki pengumumannya wis metu. Aden kalah, suarane mung setengahnya Cak Kadrun. Tiwas remuk, ora entuk. Sak kabeh usaha, sak kabeh tenaga, kabeh ilang nel. Sabar le, ora kabeh gagal iku akhir. Gusti Allah mesti duwe rencana liyane. Aden, aku ngerti kowe kecewa, tapi iki pelajaran yo. Politik ora mung butuh kejujuran, nanging uga strategi sing tepat. Mas, aku tetep percaya karo kowe. Sing penting kowe ora ninggalne prinsipmu. Adegan 5, omahe Aden. Aku wis nyoba, aku wis kerja rekoso tapi kalah. Rasane kaya ora ana gunane kabeh iki. Mas, ora usah mikir kakean. Ayo mulai maneh. Mungkin ora lewat politik, tapi dalan liyane. Yo le, kowe isih enom, kesempatan iki akeh. Ojo nyerah mung perkara kalah pemilu pisan iki kok. Aku bakal bantu kowe nyusun strategi anyar. Ora usah cepet putus asa, Aden. Kalah saiki bisa menang besok. Ya wis, aku bakal bangkit meneh. Mungkin saiki kalah, tapi dudu berarti aku gagal selawase.